Wis rek ya. Wong sing ora ndek ati ya kuwi. Ora ndek ati piye? Oh genah kene oyak-oyakan karo macan kok kober-kober iki nguntak ngantuk. Lah perkara ngantuk ora karepe mata. Nek karepku tak lek-lekke ya nek gak ada mata ki merem ya piye meneh. Jenenge wong ora ndek perasaan ya kuwi. Ngono kawan. Kula ndara sing iso ngrebut aku mau sapa? Kula Den. Kowe nala garing. Nggih. Nala garing. Kowe kuwi wong ringkih. Wong sarwa cacat, sarwa cupet ning gedhe tekadmu. Kowe wani mati, wani ngrebut karo aku nyambung nyawaku. Nggih, kula kok Den. Kula kok. Iya nala garing. Sangka bunga-bungae ngatiku tak paringi dhuwit 500 tampanon. Waduh, matur nuwun. Ya, duwite anjir-anjir. Waduh. Kena tanggo nebus BPKB. Wah. Matur nuwun. Ingkang kuwaos ingkang mares nggih, Den. Iya, nala gareng. Waduh. Jan, ditanjir-anjir. Wah, matur nuwun. Petro Dun. Ing atase kowe iki wong waras gagah sentosa. Kok kalah karo Nala Garing. Nala Garing iki genah wonge kaya ngono wae wani mati gedhe tekate. Kowe kok malah kalah karo Garing. Nggih kalah sepuh kok, Den. Nggih badya kados pundi nika Kang Garing niku najan wonge kaya ngoten digdaya. Nggih, ambak dapure kaya kentungan dangkel peringatan iki. Wah, kadigdayane jan elok. Estu niki. Aku ae wong tuwa. Lho mulaku ki ya gumun. Jan. Barengan nang Istana Merdeka kok wanenmu kok elok tenan. Wah, jan ora kaya dina iki kok, Rek. Wah, jan kendel tenan kowe. Dan kok ketok tenan. Aku kok wong tuwa kok. Lah iya.
Aku ya gumun karo kowe kuwi lho Kang Gareng. Nyatane nyonya duwite nyonya duwite gilo-gilo nya, sing utuh nya. Lho, 500. Lah rak ngono. Wong cakrikmu nek wani karo macan. Cakrek wujudmu ngono. Ayo sirku ki golek-golek alem karo golek-golek redana. Ya dicucukke karo tenagane ngono lho. Apa arek kok taktuk-taktuk. Ndasku tutuki botol Petro. Lah ngapa? Ah sing nututi apa aku wong Petro. Salah wong Petro kok dijarak. Den. Matane dan sampurnake Den. Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kakincangin alis risang mawe gandrung barang katlukir monyak maye ya berkejot pak pong waru doyong awit kater kali codi sapa sing gawe Permadi nggih mun timbalan iki ngadhewu pukulun mboten nyono bilih paduka pukulun sang Hyang Narada ingkang merpeki jasad kula. Ya, Permadi. Rohanira. Sejatine Sardula ya macan iki mau. Sakwise sira sampurnake. Ilang wujuding macan wujud dadi cahya.
ilanging ponang cahya manuksma marang angganira ndadekna sumurupmu Arjuna sejatine cahya iki mau cahyane Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang manunggal kelawan jeneng kita Bathara Wisnu binelah panitise dadi Narayana kelawan Permadi mula jeneng sira kula Permadi aja nganti pisah kawan ingkang Raka Sinarayana. Makaten Pukurun. Iya, pancen kodrate kudu mengkono. Lah. Mula nganti dadi kembang pocapan Wisnu binelah panitise. Dadi Narayana lan Permadi kuwi kapan ayo dina iki. Mula aja nganti kesuwen Permadi enggal susulen. Ingkang Raka Sinarayana munggah marang Kahyangan Suralaya. Suka sabiyantu kelawan ingkang Raka Sakloron, Baladewa kelawan si Bratasena. Nggone nindakake jejiban dadi senopati mangrurah Aratu Dwarawati Prabu Yudha Kalakresna ning mangune. Kang Raka Baladewa kelawan si Bratasena ora bisa nyembadani. Mula dina iki enggal susulan ingkang Raka Sinarayana bebarengan kawan jeneng ulun. Kula dherekaken ulun.
Iwang Candra wis gumlewang ing imbanging cakra wayahe wis gagat enjang rame swaraning satu kukuluro seseru uran wetan soroteng eruna mega bangkaton sumirat lir netrane nganggo rapuh Sri Kunting ngoceh ambarung Wong wilahing mangarca mara sidam skaring bawana titahulun nggir Narayana apa dening sira Permadi kanthi karaharjan sowan kita ing ngarsa ulun. Kawula nuwun nana inggih Pukulun awit kasembuh berkah pangestu paduka Jiwang Pada Pukulun. Raharja pisuwan kula mboten langkung kula ngaturaken sumengkem ing pangabekti kula mugi konjuka Pukulun. Iya. Banget panarima ulun kita ngaturake pangabekti. Kawula nuwun inggih Pukulun. Berkah pangestu paduka Jiwang Pada Pukulun. Raharja pisuwan kula pangabekti kula katur Pukulun. Permadi. Ya, andadekake supa marwataning tiyas ulun. Kajaba saka iku mestine kagiat rasaning tiyas sira sakloron. Sakwise jeneng kita prapta ana ing Kahyangan Suralaya. Kawula nuwun inggih Pukulun. Mengkene kula. Purhanira kalamunta dina iki. Kahyangan Suralaya ana parang muka, pangamuke lan kamurkaning Narendra Dwarawati Prabu Yudakala Kresna. Kepengin bakal njungkeng palenggahan ulun. Rene kala semana ulun ndhawuhake kang bakal bisa ngrampungake nyirep untran-untran Kahyangan Suralaya kajaba mutrah Mandura. Ingkang raka Kaki Prabu Baladewa miwah kadang Rasi Bratasena uga wis maguting ayuda nanging kasor kelawan Narendra Dwarawati. Mula kang iku nggih sira sakloron aja wedi kangelan. Narayana apa dening Permadi kang ulun tetepake. Sira minangka dadya jagoning Dewa Narayana. Jikra bala kang tumingal acampo samya ngedari ler tatet wiluting kodo danyuangkong manguncang niti benjang sangat cimicilati nyangedali terus ta Surawilaga kaya buta singa wragil pasti jangga dendha nyomanganda kaya Pukulun
Sesembahan kula Hyang Pada Pukulun menawi tetila mekaten dawuh paduka. Mboten langkung nedya kula estakaken. Kawulun muni nggih Pukulun nedya kula estakaken dawuh paduka Hyang Pada Pukulun nyuwun tambahing berkah pangestu. Iya Narayana apa dening Permadi. Ulun